Alamin. Alhamdulillah. Kalau punika kula panjenengan ziarah wonten ing makbaripun, wonten ing makomipun Mbah Kyai Syafi'i. Mbah Kyai Syafi'i bin Abdul Majid. Silsilah Mbah Kyai Syafi'i bin Abdul Majid. Kula mboten patek ngertos nggih. Tapi ibu Mbah Kyai Syafi'i niku putrane Mbah Kyai Ilyas Sayudan. Mbah Kyai Ilyas Sayudan niku termasuk ulama, termasuk min jumlatil auliya ten zamanipun Habib Ahmad Sepuh nggih. Mbah Ki Homsah Landung Sari nggadahi pondok rumiyin Mbah Kyai Majid niku nyantri utawi mondok tenggen Mbah Kyai Ilyas Sayudan. Termasuk kealimane Mbah Kyai Majid, tawaduke dumateng guru sehingga dipek dados mantu nggih. Ya secara kersane Allah Subhanahu wa taala memang badhe nurunke ulama ingkang masyhur ten Pekalongan dan sekitarnya. Di ibu Mbah Kyai Syafi'i ini tiyang ingkang sholihah, tiyang ingkang sholihah, gadhahi suami Mbah Kyai Majid ingkang alim nggih, ingkang saleh sehingga nggadahi putra punika Mbah Kyai Syafi'i. Terus Imamuna Imam Syafi'i Mbah Kyai Idris kalian putrinipun ulama nggih. Terus nek saking jaler niku wiji ingkang saking estri utawi wong wedok niki ibarate napa lemah. Wijine apik, lemahe apik, badhe nurunke utawa badhe ngedalke witetan ingkang sae. Makane dikengken dados mar'atun sholihah, nek wijine pas sae nggih mar'atun sholihah sae, jadi nurunaken putra-putra ingkang sae pula. Nah, di Syafi'i niki termasuk peninggalanipun kathah nggih, termasuk Masjid Asy-Syafi'i, termasuk pikiran beliau niki gesang utawi hidup pada tahun 40-an sampai 50-an
masa pemudaan beliau nggih. Sedo tahun berikut tertulis tahun 1982 nggih. Ten bulan Safar niki nggih, tasih bulan Safar nggih termasuk nembe oleh beliau. Pemikiran ingkang luar biasa sehingga peninggalan ingkang sakmenika tasih wonten nggih termasuk operasi KPB. Operasi KPB niku termasuk gagasan, termasuk ingkang mandhegani nggih punika Mbah Kyai Syafi'i. Sakmenika asate mbok tasih miliaran nggih. Termasuk Pondok Pesantren Syafi'i Akram itu termasuk bagian daripada peninggalan daripada Mbah Kyai Syafi'i. Pondok Pembuaran, Pondok Al-Quran itu gagasan dan peninggalan saking Mbah Kyai Syafi'i. Beliau termasuk pejuang, bahkan sing disakralkan ya, artinya mesti mengenang beliau itu pada 5 Oktober di sebelum tanggal 22 Oktober hari santri itu Pekalongan meletus terlebih dahulu pada 5 Oktober. Cuman ya yang dituliskan meninggal di monumen Pekalongan itu termasuk ya minas syuhada nih, walaupun mungkin ada sedikit kesalahan nih, secara sejarah. Pada waktu itu hari Jumat memang wong wedok kumpul kabeh diaturi sholat Jumatan kauman, wong dek Buaran, dek Banyure, dek Dumbunis, pokoknya sak Pekalongan suruh Jumatan nang kauman. Aku badhe Jumatan tepate niku Mbah Kyai Syafi'i dan sebagian ditemani rencange nggih, kula mboten ngertos nami-namine niku tasih rapat kalih Jepang. Artinya wong wis merdeka iki kudune apa semingkir dari Pekalongan. Yes, khususnya apa Pekalongan, umumnya Indonesia memang harus pulang ke negerinya. Indonesia wis merdeka kan ketika dibom Nagasima dan Nagasaki niku posisine kan orang kabeh Bali merono, masih ada beberapa yang ditinggal istilahnya Pak ngelongok di sini nang kono, tapi memang banyak yang pulang, tapi ada beberapa yang belum pulang. Lalu akhirnya merawut kene sih rapat biasa ana sing nunggangi kaya demo-demo nggih. Kene demone rapi, ternyata ada yang menunggangi mata siji klotak kesinot kabeh. Iki termasuk akhirnya sing do meninggal nang monumen iki akhirnya ditetapkan jadi pahlawan. Ya mungkin beliau-beliau iki ora sing mata pertama, tapi kan akhirnya kono jengkel jadi apa perang itu meletus ya 5 Oktober tahun ini kira lalen nang monumen ana sing tau maca ora. Itu tidak lepas dari beliau Mbah Kyai Syafi'i. Di zaman Belanda pun pernah sedikit ya, mungkin maunai beliau ataupun karomahnya beliau sempat beberapa kali ditangkap ya. Tadi nang penjara beliau ora tahu tekan ya. Tunggah wae nang mobil atau nang truk zaman biyen ya, diciduk. Terus jalan kaya wis adoh mandeg nang omahe beliau maneh. Oh,
jalak gimana sampai ping 3 ya ki sayah tur ngentek-ngentek bahan bakar nih. Akhirnya dul ya tok. Ana Mbah Ki Holil ditangkep, Mbah Ki Holil Bangkalan iki. Niku ditangkep, inut tangkep. Tapi nggal dina sing tilik. Kampung kono tilik, kampung kono tilik. Akhirnya londone bingung dhewe, ngene kok kok ana penjara jebol. Balake mangkel niku termasuk kramate Mbah Kiai, Mbah Ki Holil. Tapi walaupun ditangkap, nek ngaji jam-jam ngajine beliau sebetulnya ngaji nang masjidnya nang madrasah. Berarti kan aslinya iso metu nggih. Tapi beliau di sisi lain sing butuh nang penjara. Tapi nggal dina sing tilih ora itu nang kampung kono, kecamatan kono, sak Madura to tilih kabeh nggih. Tapi gentenan. Ndek kalau untuk suker nggih, akhire kalih. Nek Mbah Ki Safi mboten. Niku nek dicekel tunggah ngetrek kowo. Terus perjalanan kira-kira sak jam apa pira kaya wis adoh nemen mendhet mara-mara sing utuh nang ngarepe omahe beliau. Sehingga beliau durung tau dicekel nggih kalih zamane Londo maupun zamane Jepang terus niku di antara karo omahe beliau. Dan termasuk ngaji-ngajine utawane mondhoke beliau termasuk nang Abu Ireng nggih Mbah Kiai Hasyim Asy'ari sehingga kenal-kenalane beliau sing akeh termasuk Mbah Ki Wahab Nasim itu termasuk kenalane beliau utawane sahabate beliau. Mbah Ki Samsuri bisa kenal karo Mbah Ki Safi juga awal-awale krana apa? Mbah Kiai Samsuri niku sahabat kalih Kiai Wahab Nasim. Di sisi lain Mbah Kiai Wahab ternyata sahabat kalian Mbah Kiai Saksi sehingga beliau niki napa bisa sahabatan. Termasuk 3 serangkai daripada beliau Mbah Kiai Safi ini ana Kiai Safi 3 serangkai berarti ana Mbah Kiai Akram Hasani, Mbah Kiai Mudahkir Banyurip. Tapi nek 2 serangkai Mbah Kiai Syafi'i karo Mbah Kiai Akram Hasan. Di tahun 50-an ini beliau pemikirannya tahun 2000 sehingga banyak orang-orang yang tidak bisa mengikuti pemikiran beliau sampai apa cerdas sampai pinternya Mbah Kiai Syafi'i. Tahun semono nggih lebih merdeka kok wis nggawe koperasi. Di wong pikirane kudu wong NU nggih. Sehingga Mbah Ki Safi ini fitnah ya ana sing pondok Ki Safi ini ku wong Muhammadiyah, Ki Safi ini ku wong Maksumi dan seterusnya. Dan beliau ketika dimakamkan ketika sedo itu wakilah kula nate mireng terus wonten wong secara zuhir kaya wong edan artinya pakai pakaian compang samping tapi selalu berteriak lembur waliullah terus nih. Insyaallah beliau Mbah Ki Safi ini termasuk minas sholihin minal auliya nih. Makanya ilmune Mbah Ki Safi ini ku ora ilmu agama tok, ilmu umumnya pun mumpuni. Padahal cara wong biyen iki sekolah ya ora pati ana kok kaya ya mene kuliahan dan sebagainya. Tapi oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan kecerdasan sing hebat ya. Sehingga pada waktu itu Islam betul-betul jaya nggih. Waktu wonten koperasi KPD ini. Lah kenapa zona jaya? Cina zaman Kiai Safi si Sugeng. Niku Cina sik dikuli bongkok, usung-usung nggih. Cara kasar iki Cina sugih iki kena diitung nganggo jenthek nang ngalongan. Karena apa? Bisa nyekel primatek. Di primatek niku mori ra iso metu saurunge disetor nang
KPB. Ya sing melu anggotane koperasi KPB serasa antri tuku mori nang Primata. Soleh jatah dek koperasine. Sehingga ekonomi betul-betul apa terkendalikan oleh orang Islam pada waktu itu. Setelah Syafi'i sedo, terus akhirnya do rayahan dewe tentang pengurusan, akhirnya suwe-suwe bar gitu. Tapi aset isi kabeh keliaran gitu sampai saat menikah, termasuk sing di grosir setono niku sambane niku sedaya milik koperasi KPB. Para kaya ini kalau sekarang kan ekonomi semuanya dipegang oleh orang Cina. Apa ya jal sing ora dicekel karo wong Cina. Beras paling gede sing nyekel mburi sentelen Cina kabeh. Ndok sampai di peternake sembako niku sing nyekel pun Cina kabeh. Mori jam yamene sak keluarga. Bani Awen. Nggih. Bani Awen sing bangsa pembabar ngerti. Awen, Mamai, Palembang sak alihi wasobi niku dicekel Cina kabeh. Gula jejel telur sing nguasai Cina. Minyak sing nguasai Cina kabeh. Ya mene wong Jawa sing dadi kuline nggih. Makane kula sempat guyon takok karo Syekhina. Zaman semono niku berarti Mbah Ki Syafi'i niku top bisa. Jare beliau jawabane, yo Ki Syafi'i ini top sing dipimpin padha bae wayah kuwi top. Sing mimpin hebat kok nek sing dipimpin ora hebat iku padha bae. Beberapa kali nggih Maulana Habib Muhammad Lutfi ingin membuka ekonomi termasuk digawene apa IPC nggih. Iku beliau mendukung sampai namanya digawe ndongkrak. Tapi kan di pimpin bangsa wuler-wuler akhirnya ya ora iso apa, ora iso berkembang. Beliau wayah kuwi duwe modal dana berapa miliar niku. Jelek Pak nguasai maneh ke zaman Mbah Ki Syafi'i. Ya mana dipimpin wuler-wuler angel. Jangankan kon bersatu sama pembatik Pekalongan ya. Kakang Adi serang-serangan cuma nek kok karo wong liya. Ya mene sing dipimpin asale wuler-wuler. Pimpinane topo sing dipimpin ke ora titi ya kuwi mangke terjadinya seperti ini. Zaman Mbah Ki Syafi'i wong inut kabeh kompak. Wong babar iki do melu anggota KPB semua. Sehingga butuh morine sak pes. Nggih, rong pes kuwi kabeh tercukupi. Itu ora iso ekspor sampai ekspor ke Jepang ndak bisa pada waktu itu zamane Mbah Kiai Mbah Ki Syafi'i. Semua dipegang. Jadi pabrik iki ibaratnya malah buruh karo KPB ora hebat nggih. Makane ya mene ya mungkin nggih ngesuk ben wong itu sadar pemimpin muncul kaya Mbah Ki Syafi'i maneh akhirnya bisa kembali lagi. Tapi nek ana pemimpin sing hebat kok sing dipimpin ora hebat ya iki mau tidak akan terjadi. Sing dipimpin apa arane hebat tapi ora ana pemimpin rano sing iso ngarahke ya juga tidak bisa nih. Makane keduane harus apa? Harus klop ya. Ada Islam keemasan waktu dipimpin zamane napa? Dinasti Utsmani sampai belahan dunia nggih dengan satu komando di apa Utsmani iki ya mene negara napa? Hah? Top kapai negara napa? Paling iso nang sangkem ora. Hah? Mahmad itu apa negaranya saiki arane? Turki, Pak. Turki itu angel nyebutnya. Dulu dipimpin di satu negara nggih, Turki kekhilafahane nggih. Di zaman Mahmud sampai akhir
Raja Murad berapa itu yang terakhir, itu masih bisa jaya. Tapi setelah itu digulingkan oleh orang-orang Wahabi, akhirnya pecah maneh wong Islam malah ya meneh wong Arab dhewe kon bersatu ora bisa nggih. Sing Saudi bolone ABC, engko sing Yaman bolone iki mau diserang. Iran dhewe meneh, Irak dhewe meneh dan seterusnya. Pemimpin penyatune ora ono sing dipimpin tetep ora hebat sehingga akhirnya kaya ngono yang terjadi. Dulu bisa dengan satu komando di Turki ya. Karena setelah di Madinah kepemimpinan dialihkan ataupun dipindah ke Turki semua gitu. Setelah zaman Utsmani itu Bani Utsmani kan pertama apa Abbasiyah Umayyah, terus Abbasiyah dan seterusnya Utsmani yang paling terakhir. Dan Islam mengalami kejayaan yang luar biasa gitu pada waktu itu. Ya mudah-mudahan dengan barokah beliau Mbah Syafi'i muncul Kiai Syafi'i lagi ya. Terus yang dipimpin juga hebat-hebat sehingga ekonomi bisa kembali dipegang oleh orang Islam. Mun dhewe iki nek gelem boikot jare China. Sak kalongan kuwi dhisik ora usah sak Indonesia. Mori tukune aja nggon Cina kompak langsung kere serwalan sebulan ya. Sebulan tok iki tok, serwalan tok wong Cina. Jajal tuku beras aja nggon sing Cina. Ya dudu aku ngembos sampean ora tuku. Umpamane lah wong Islame 80% apa 90% di Pekalongan sak Indonesia mungkin sekarang udah 85 ataupun ya 80-an gitu. Dulu zaman setelah Wali Songo itu sampai 95% gitu. Ya ini tambah merosot sekitar 85%. 85% kon tukune kon wong Islam dhewe. Nang kene nek NU niku tak kira isi 70% kon tukune padha-padha NU nek ora liyane mereka kabeh. Terus ada 9 naga nih, 9 naga ini BCA, WE Sinarmas, ya apa maneh bang-bang. Nyecel wong Islam cabut kabeh duwite sak. Sing bang-bang kuwi ora langsung kere. Pindah umpamane kon sing WE negara kaya BRI, BNI, BPD umpamane pindah ke situ semua nek ora langsung. Soale ora suwala mana utuh gobal kabeh ngono. Kowe karena tidak bisa seperti itu nggih. Ya mbuh durung bisa apa tidak bisa. Muga-muga ya belum bisa dan nanti bisa maneh nggih. Bukane muga-muga dhewe dengan ziarah pada Mbah Syafi'i barokah nggih ora nang zamane dhewe mungkin di anak turunin dhewe ana sing kaya Mbah Syafi'i seterusnya nggih. Allahumma amin. Sekian dan kita lanjut ke makom Mbah Kiai Abdul Khalik nggih, guru Al-Qur'an di Pekalongan insyaallah. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muhtahami ya rabbi bil mustafa kalimah qasidana wa firlana ma madaya wasi'al karami ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah.